urip ning kampung ki ngene iki, Bos. Nek esuk nyang ladang. Balik ladang ngarit. Ya enake gur bendina gur kerja, tapi oleh apa, Bos? Oleh gur sego sepiring. Tak tau ndek dhuwit. Lah piye? Nek wong tani iki nek urung panen ya urung ndek dhuwit. Ya duite kok ngendi? Enake ya gur mangan kerja kuwi, Bos. Nek ning desa iki. Ya ngono kuwi. Tapi ya apa-apa, Bos. Urip ning desa ki adem. Nek stok pangan ya ora kurang. Jagung duwe. Beras ya duwe. Ya. Bendina ngarit, mlaku-mlaku kena nggo hiburan. Golek suket. Ngono kuwi Bos ning desa ki.